Juga no koyo ngono lho gantian. Ora kakak disapu piye. Duwe mantu lu mueram. Saya tura turu ora dandan kok. Ya ini tangi. Nyadak piring kaya koyo ngono. Tak ngerti nih wong tuwek direwangi takilan kok ngene. Pio, tangi terus arep nyandak piring, ha? Ora lho, Mak, aku lho arek ngombe, arek makan. Kayak delok isa-isanmu kae numpuk kae. Ora masak juga, nggo manganko. Yo. Duwe mantu kok keblok. Wah, duwe mertua kok kemuhe kayak ngono to. Kene ki arek ngombe, arek mangan. Aku ki wis gerang dadi yo ngerti gawean. Nah, ora iki meto aku. Mak, Ya, mantuku sing paling gino-gino. yo tak kayak pitik. Yo lah ayamnya gino-gino tak pendek. Ya iyalah. Yo, kulo kan minyak. Jan. Mendinge mak enek mendino digawane kok ngene mak seneng eran jan iki jan tenan. Mantu kesayangan eran pokoke. Aduh, jarak kayak sik. Kayak. Oh, iki mantu kesayangan. Yo, kayak mantuk Mas teko kae. Orang rumangsane kene sing bendino ngurusi. Memang apa lho, Mak? Alah gaweane gur dandang karo tora tok. Kaya ngono, kan langsung ngurusin bendino. Piye? Bar. Jane ngopo to kayak iki Mama ki? Ngopo sih, Mak? Iya, Mbak Yui parang ngeteri kok ngene terus kar digawe nganu wedang susu sisan ndang. Ora usah kok gawe dhewe. Kuwi lho arek gawe dhewe lho, Mak. Alah sisan-sisan kowe kan sing nganggur, kendang. Sejarke wae. Udah sok galak-galak Pak Romanto iki. Mau turu wae kok. Make lho nyapu-nyapu. Yo kesel Antek boyoken. Urung masak, urung apa, kok penting kleder. Anggete mbok ora kesel apa? Yo, kene iki penggaweane iki yo masak. Yo isa-isa. Ngono nek wadul karo mantu kesayangane kok. Padahal gaweane yo koyo ngene iki lho. Yo ngene iki lah angger mantu ado ki yo mambuwangi, jiran cedhek wae mambu tai. Sesama aku arep balik. Jadi gak wedan lah demo. Aku buru-buru ke salon. Jalan. Balik. Alah, ya wis hati-hati ya. Lah iki mak wedange, lah ndi mantu kesayanganmu? Wis balik. Kowe lho suwe arep kon gawe koyo ngono tok. Kledak kon gawe. Wis kono ben dhewe lah. Jan, salah meneh. Apa to, Mak? Kok pecicilan koyo ngono? Ayo. Duh, Jan. Mama ki ana santai wae lho. Kesandong. Jan. Ana piye iki? Alon. Kare ndi? Anak pipis. Alon. Apa celoke tukang urut, Bar? Ya wis mengko lho, Mak. Mak pengen ngombe. Kaya ngono kuwi, Mak. Ora rungo panggah aku to sing ngrumati Mama. Ngono kae mantu emas dibanggake. Tak jare wedang. Ya aku ki wis tuwa barang ki kok dadak betak-betake mantu yo ngopo. Jan.